dhewe nyapa njaluk tulung? Wong cekelane dhewe-dhewe kok. Lah, abot iki lho, Nyuk. Gak mbok tulungi. Ora, nduk dhewe. Mangsaku kok iso. Masa waduh, tanggapane sok kapan to? Lho, lho. Tanggapan iki gampang. Masa ngedekne campur sari wis 5 taun nek latihan. Nggih. Pancene nek grup supaya apik kuwi kudu latihan. Nek grupe dhewe iki jenengno campur sari B. Nggih. Campur sari B. Iki lek grup awake dhewe dijenengne grup biak grup yuk ngene. Iso yo ora patut to. Campur sari kene dhewe iki terkenal. Lah paling gak yo campur sari kangen jo. Yo kira tau tanggapan to nyok. Latihan lho, lagu-lagu sing saiki-saiki. Latihan. Yo. Kuwi lho, Cek. Abot iki lho. Nyambi nyanyi lho. Ya iya. Lah aku nyanyi. Iya to. Kowe rangkep dadi penyanyi. Suaraku pales iki. Ora apa-apa. Anu. Ya ampun, abote. Iki jane dikalungne ngono lho, dikalungne. Ganteng ngono kowe. Kok sapa iki? Eh, iki kok ketoke gedhe kendange karo wonge. Diangkat to diangkat. Alon, alon. Nah. Eh, alon, alon. Yo, yo, yo. Nah. Wah, wah ora. Mosok mesti ngono ta, guys. Hei. Ayo, tes. Tes, lagune apa? Lagune lagu sing biyen-biyen kenangan saya. Lagu ya, tak siarne saya. Iya iya siarno, MC ini awakmu. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu yang sikile kupak gantung mlebu. Rasane ngono kuwi kesuwen iki lho ngelundasku iki lho. Kita saksikan penampilan Mas Percil lewat lagunya dengan judul Kapan? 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 Oke. Nek melodi bar jreng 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 masuk. Ayo. Jane iso apa ora to iki? Jane sing digubuki lambene ora nek musik drek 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 awakmu masu maju maju ya ngopo kok angkat tau dadi drek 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 aku maju maju ya ngopo ora iso ora kowe iso jane gak jadi nek bisa pura nek gak jadi maksudnya kan nyanyi ngomong nyanyi lho tak kowe bak kapan-kapan akan dibawakan oleh Mas Percil. Saya ikan,
lagu cah nom nom lagu cah nom sing digandrungi para cah wedok-wedok lanang-lanang lah cari bel lagune cah wedok-wedok sing nganggo gerakan lagu bel lho cari bel lagu bel cari bel la yo siarno sing oh iya iya you are melantul you are beautiful full you are beautiful iya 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 anak nakane you are beautiful nadanya di pasnya mas You are beautiful. Kamu cantik dari hatiku. Ceng. Mas, udah dipotong. Marah, jadi tenanan. Opo, lagi dan gerak lagi. Ini apa dulu kan udah SMP. Wes, lagi tenanan. Wah, papat ini. Nek pengen campur sarni laris, latihan tenanan. Latihan. Aku tak nyanyi lagi. Kue gini. Nyanyi gini. Kue kono. Aku gini. Nyanyi mana kono? Siap. Lagu. Sebelum nyanyi kita ambil suara. Ambil suara. Yuk. Suaranya di mana? Ayo kita ambil. Kok suara disebut neng di gue? Ambil suara kyo, kok ini suarane? Lagu nih drop, aku sing nyanyi. Selupu. Lah. Aku sing nyanyi yo, Cil. Iya. Malam ini. Musik lo ngono kuwi. Iso. Wong aman enak kan ora. Jeng tang jeng. Lho. Aku gandul. Goblok cok gede lho. Jawa ora. Kok kalih. Ganti aku wae iki. Ya ngono. Eh, lho. Kok genah rek dhewe iki nampa job perpisahan SMU. SNU. Lah iya. SMU Dek, kowe pancen ayu. Pasno. Nadane iki pasno. Ani. Dek, kowe pancen ayu. Thank you.
Desa kene iki kabeh wis eruh. Lek sing dadi maling ki kowe. Lho, aku maling apa? Wedhus. Wong sak desa kene do kelangan wedhus. Lah kowe, kowe wedhusmu pirang-pirang ki kok endi nek ora pancen le menyolong? Lho, iki piye, Cak? Iki piye-piye? Ngeten lho Pak Jagi Bayi. Eh, Joko Boyo kok Jagi Bayi? Lah iki Pak Joko Boyo. Lah kula iki ora mung kondang nek bante. Lah iya. Lah blangke yen kedise yo akeh. Ning wong sak desa kene. Wong sak desa kene iki do rasan-rasan. Rasan-rasan iki, Bos. Sing nyolong wedhus bayan. Mergo weduse bayan akeh. Wis ora sang jagyon. Butuhe kowe nyolong wedhus. Gelem yo ngaku ora gelem yo ngaku. Timbang kowe kok dikeroyok wong. Lho kok sampean nek padha areng dak wae. Mari jelas, pancen marine kowe kok. Oh ya kowe. Jangan. Wedhus iku ana nggonmu ya iki ateges wedhuse sandi niku kula tuku Pak. Lah iya. Mboten klakon ngono Pak. Ngeten lho. Wedhus niku ben dina ilang sitok-sitok. Malah dek wingi pojokan. Tuluh. Tuluh. Wah pecicilan. Ana apa to ya? Kowe iki jane ngene apa? Dawat. Dawat dapate apa? Desa niki dawat. Jane ono apa to jane?
Mundur, mundur. Tak musuh. Dia, wong tua kan yang gue contoh. Dia, apa? Belum dikandani. Dawat Pak Lurah. Iya, nopo. Wong ten ijo. Eh? Ijo. Ono ijo Pak Kuramil. Tutup. Wong nek ngomong rabungane. Pak Kuramil. Maksudmu ono ijo kuwi apa? Wong ten pokoke gede. Dawe ijo. Pun kula ngerti ijo. Apa ora mbokmu to? No. Kok gak bojoku. Lek yo Pak dandane kan ijo. Ora wedok. Kowe tenang no sik, toto ngomong sing genah. Ngono. Eh, omongan iki sing kepenak ngono. Iya. Jawab. Lah iki. Lah. Ijo iki. Ijo Pak Lurah. Kok malah kesruh ya kabeh iki piye? Sewu Pak Lurah, Pak Lurah. Nek Pak Lurah iki. Pak Lurah iki kene. Aku. Pak Lurah iki lho. Aku bayar. Gawat. Teng enten Pak To. Pak To. Pak Anto yo sesepuh kene lho Pak To tanggo di. Kuwi masa samarakat kuwi. Pak To, awake gedhi. Terus jange ijo. Mangan wong rupane ijo. Nah, Pak To. Pak To. Kenal Pak To mboten jenenge? Pak To iku kan dodolan kulup to. Pak To dodol bakso niku. Kowe iki iso omong ora? Maksudmu piye to, Do? Omong sing jelas. Sing ngomong sing penak kuwi raksasa sing mangan apa-apa wong. Alah. Pak To. Pak To niku wong sing rupane ijo niku kulino mangan lumut. Oh. Buta to? Nah, niku nek wedok iki lanang. Oh iya bener Pak To. Jadi Pak To. Pak To. Monggo dadi brobosan monggo. Nek dulu ah. Dadi iki Pak To di poli di budalake. Kowe wong nek iki anane. Lah kok iso. Wah, wah. Dudule. Aku mati. Desa kene iki gawat dino iki. Ono buta sing nada tono mongso para raja raya. Nun sewu ki. Bumi kacang kacang langit klap klap klap. Biarlah. Bisa kacian. Ah, kedua. Nih pun para esok nih. Ngapunten. Iya. Lah, sorry. Lah, kita dalang maju loh. Dalang rumah. Orang. Sorry gue. Iki mau. Kok padha ngumpul ning ngene iki ana apa? Wonten kedadosan iki. Kedadian apa? Desa mriki niku anu klebon begeblok tiang injing sakit sonten pejah. Ditadha tolomongso kalian buta.
kewan-kewan telas. Kewan-kewan telas. Sing dituduh maling malah kula kok. Niki rencana sing dipakakne. Soale kan rupamu kaya maling. Lah niki panjenengan mesti nggih gadah solusi dos pundi amrih begeblok buta ijo mboten teng mriki. Mesti ngene. Wah. Iki ora ana sing iso ngrampung iki perkara kowe. Perkara iki dicoba kowe. Idaku dal ora entuk ngene. Enggak kalau aku ya. Enggak yo. Mboten. Aku iki wis baratu sambut wangi kok iso. Nggih tes wangi sampean. Galang ngene. Kowe tak janjani, iki kanggo mancing tekane si Buta Ijo. Mboten nggih. Monggo liyane do mulih kabeh ya. Nggih, nggih, nggih. Kan mungkin nek Buta Ijo. Ora. Nggih pun, sepuluh liyane do mulih. Eh saiki anu jebul nek Berampe. Iki menapa niki ngangge sesaji supados cepet Buta Ijo niku ndugi. Lah ben mangan sesaji mawon. Ora susah. Oh. Buta Ijo iki janji mambu gandane iki. Ora usah diceluk kok lak teko. Ya yang kuwi demi amane desa. Apa-apa. Ngono. Wis ambuku kok ya wedhus. Ora aku bar tuku. Nah iki bungkuse mlebu. Iki kete dicepot. Mana cepot. Nah. Eh, bijo. Cep banget. Cep busi. Tapi orang yang gue kue. Orang kita. Ini cip banget. Nah. Ini cangkem. Nah. Cangkem ini. Nah. Nah. Eh, gue. Nah, ngono. Nah, gini. Gue tak talenan ini, Cep. Aduh, hei. Gue ngopo tuh, Cep. Cil, kosong-kosong, kangkemu jisri. Bes? Kangkane gede. Bes toh? Iya, bener pak. Berangkangnya pim, berangkang. Lah. Hah? Bes. Sampun pak Dalam. Nah, ini kuen yang kiri ujung berangkang. Kuen yang kiri, gue mancing. Taruh mbak bek. Gue mancing, gue mancing sebut aja. Berangkang taruh mbak bek. Ini kabe, dong. Singgir. Ayo kabe, dong. Ayo, ayo, ayo. Ini lo. Yan. Iki poro warga iki kupeng rek lampis nang kene ya. Ora sah wedi. Ngono. Aja lali mbek ya. Mbek. Ora lah mbek, mbek. Panganan meneh. Kita ini lemu kanji ya. Apa ini ya? Satu kewan. Ini wedus kan? Hah? Wedus ini. Uduh muduar mbak dok ayam. Aduh. Cik tonek. Ada dirabak. Ini kan? Enak kita kaki. Kita ayam nyunyur. Iki wedhus iki anak kok wedok iki. Wedok lho piye? Delok cilik wedok kok lanang jajal delok sik. Mbek. Biasa iki pekan kan. Mbek. Mbek lanang. Kok lanang kan? Wedhus kok iso muni. Biasane lanang iki nek lanang kok wedok. Lanang. Wedok kok lanang. Lanang. Pahit. Ambune kok kaya ngene kecing ngene. Kaya biasane iki pedus iki ambune pengus. Ambune pengus. Iki ambune kecing apa bareng nyoh. Goblok. Eh ngono iki ra cawe iki lho. Ora iso kok. Lho. Nek, lho Pak Lurah bareng ning kita mau. Ayo Kang. Ayo dipangan saiki Kang. Ayo dipangan saiki Kang. Dian di lumut. Hei, Buta Ijo. Wah, Kala Ijo. Ya ampun. Kula menika Kala Ijo. Kala Ijo.
kerja karo kowe kala momor. Kamas. Sibuke malah kaya begenggek to, Kamas. Ya ampun, ya ampun. Iki kabeh sak klorone rono ya, Le. Kloriku. Jenenganmu iku saestu. Iya, genah ibumu, klambine wae kan genah. Pas suryane kok benten ngoten. Ah, marek riasipun wonten pundi? Marek kesrempet truk. Ya ampun, ya ampun. Yang betari. Ya lungo apa ora iso to le kabeh? Nggih. Iki ngono ibumu. Iki ngono ibu. Katon-katon beti. Ngono ibu. Nggih, ibu. Seneng atine. Adek kudu ngestokke dawuhe ibu. Ya. Sing gawe panganan awake dhewe. Wedus. Mek. Radarene dus. Kanjeng ibu, iki aku. Kanjeng ibu, iki biar kali. Kanjeng ibu, kanjeng ibu. Halo, halo. Ya ampun, kanjeng ibu, aku pengen basa. Menika wonten mangsan. Apa? Kewan. Kandhaku piye? Menawi panjenengan menika dawuh, kula kedah mangsa jalma. Kewan. Kewan. Iya aku. Jangan terus. Wes. Kanjeng ibu. Kanjeng ibu. Kanjeng ibu bos. Halo, halo. Ane kok menopok keparang badhe kula pangan. Iki nak tak sawang-sawang. Kula mongso. Saka kahyangan iki gak memenuhi syarat. Loh. Kok mboten oleh mbok pangan jane. Lah nggih. Tapi teko ngisor sik. Loh. Kok mesti kowe enak bal budi. Napa mereka? Mereka malah sampun kulo. Anu lihat dia, gampang ya. Tengali. Iya. Mereka wedosi pun mereka wani tanu wedok napa lanang. Iki ngono jane lanang. Neng ketutupan. Oh. Gak ketoro. Iki ngene yo. Ketutupan bal nih wow. Ge. Iki ngene yo. Anakku ngger si. Siapa pe? Andi lumut. Eh. Kolo. Kolo ijo. Kolo ijo karo kolo. Kolo-koloan. Nggih, Primun. Kowe wong loro kabeh apene tak kei vitamin. Omongane opo kowe vitamin? Yo, ramuan. Ramuan. Bene awakmu iso bergas. Seger. Kala mangsa ana pangan-panganan opo-opo, kowe iso seger sakarase. Iya. Ngono. Sik ya. Nggih. Delong tung tak tung ding tok. Wah. Tangkong dang tong ding dang tok. Deng deng tang ding ling ding tang. Iki lho, iki kabit. Bener bedos. Ah. Iki ngono vitamin. Menopo? Vitamin ya. Dipangan. Engko terus jombe, engko jombene. Lho, kok panjenengan malah malah tak ambe dhewe lho. Ngono to. Mung mulai ketemu. Iki napa niki? Iki ngono. Pil. Pil. Ha. Kudu mbolek. Orang enak papane rata kayak apa-apa. Ora apa-apa tak. Ora apa-apa ki pile buta goblok. Kowe kudu manut marani. Oh nggih, nggih Kanjeng Ibu. Bengok atuh wong ngono. Oh. Eh niku gen kula. Eh iya. Oh. Ya wis sithik aku sithik. Separo. Separo separo. Nah. Nah, ayo. Ini mamane. Takon nyule. Ambil karo niti. Ah. Lah aja. Eh, ombeno. Iki mutanan iki. Aduh, aduh. Om, iki banyu mentan ora. Tak ombe iki lho separo. Nah, kayak diombe. Kayak mau kabit kah? Kayak kabit. Bledos bledos panasan kayak banyu bledos kan Mas seger. Ha. Ye. Lho ya ta. Mendeng lho ya kok nang ajos. Medal. Ajos. Wong dalamune iki kok. Lho. Peteng kula. Lho lho ajos ta. Aduh. Ah, kampok kowe. Aduh. Kalah rene aku. Padangan kula krasa sakit sakit. Wong kok karepmu. Aduh.